Mas, aku rene iki arep golek kursi sing regane bersahabat sing minimalis duwe apa ora iki? Pas iki lho Mas tak duwe jeneng. Oh iki. Oh yo. Iki bahane apa to iki? Bahane ya panggah jati to Mas satu pisan iki lho. Sepilo kok cedekan ya to. Jan jos tenan. Lah iki putih-putih iki apa iki? Iki marmer Mas, finishing filter marmer iki sing shading melamin. Oke. Jadi kombinasi iki. Iki regane nggo 2.800.000 sae. 2.800.000. Ukurane Mas ya. Ukurane piro iki? Atas setengah dikali 2 meter. Heeh. Iki wis kuat iki. Ya jelas kuat tenan iki jos iki. Pilih motif liyane ngene iki lho Mas. Heeh. Piye motif liyane? Iki sing motif ngene iki. Motif ngene iki engko ya oleh. Ngene iki. Padha ae iki regane bebas pilih. Utawa sing ngene iki ya oleh Mas. Lho ngene iki. Oh, nek masalah pilihan engko sik akeh pilihane. Lah iki sak barang sakmene gedene iki lho ngeterne ning Banyuwangi jelas ongkire larang to Mas iki. Lah ngene aku ki Mas ya pokoke sik mlebu Jawa Timur Jawa Tengah tak kei gratis ongkir bayare wis tak kei COD. Amanah berarti iki. Lah manah to real asli ngono Lah iki kok dicek lagi bayar. Pemotonggoku pengen pesen cara pesene piye iki? Neng kolom pencarian Mas mau digoleki jenenge Barokah Furnitur Madiun to langsung profil wis ana nomor WA-ne. Langsung ae lewat WA aku tak kirimi katalog. Regane piro nge? 2.800.000. Oke.